bertabrak. Ini orang nih kono sih. Aja ngaling-ngaling iku. Ini kono perut tok iki. Iya. Ngono wae. Aset. Ditelakson. Wis. Ini kono deleng ora. Aja. Hi, nang kalingan kok. Iya. Yeah. Mantap jiwa. Sedikit yang terakhir ya. Aja. Lah. Awas. Isprek. Om tololet, Om. Ora krungu lah. Om tololet. Tololet, Om.